kasih matur nuwun. Ya. Kelangenane Bapak Haji Jatmika diaturake luwih dhisik, Mak. Muga-muga kanthi awake dhewe ngaturake tembang kelangenane Bapak Jatmika dadi srana panjenengane tansah pinaringan bagas waras. Amin ya rabbal alamin. Apa kelangenane? Ing antarane ya kuwi Caping Gunung, Lesung Jumenglung karo Sambung Wanci Dalu. Wah. Diaturake dhisik mestine kaya mengkono. Nyuwun slindro patete sanga yen ngono. Sing diaturi nembang. Coba iki tak nanjake Mbak Winong karo Mbak Birgita luwih dhisik sadurunge ngaturke bintang tamu. Ya. Men jumeneng ya. Men jumeneng tumpake sepur. Oke, siap. Mangga, dadas. Coba Mbak Winong Nawangse matura marang para lenggah wabil khusus ngaturna panuwun marang Bapak Haji Jatmika sing wis dadi srana awake dhewe sak kanca isa sowan ning Jambangan. Ya nang matura. Nggih, wilujeng dalu sedaya Wilujeng dalu sedaya pamirsa ingkang sampun mirsani ringgit menika. Nggih, dipun sekecakaken pagelaran menika. Matur nuwun sampun. Oh, nggih sekecakaken lenggahipun nggih, Pak. Kleru kata-katamu. Salah besar ki mau. Pripun? Pisan kowe salah para pamirsa. Pamirsa iki kuping. Nek para miyarsa kuwi tegese para sing mirsani. Oh, lah nek pamireng niku napa? Pamireng. Kuwi tunggale padha wae ngono kuwi. Lah kesalamu yang kedua, kuwi mela apa? Dipun sekecakaken apa mau? Lenggahipun. Kalian apa mau? Wayanganipun nek ngomong pagelaran menika. Salah ora. Anggene mirsani pagelaran menika. Salah. Lah pripun, Pak? Dipun sekecakaken anggenipun ngerahapi kula. Lho. Ampun. Kleru ya kuwi ya. Mboten. Nah, benerno lek ngono piye sing bener. Nah, pokoke sing ingkang baku niku kula ngaturaken gunging panuwun kan tanpa pamit dumateng Bapak Haji Jatmika. Nah, menika penyelamat, Pak, di bulan Januari yang sepi ini ya, Pak. Terima kasih sekali. Kowe iki aja kok omong-omong nek sepine. Men di mata orang banyak ya awake tetep eksis ngono lho, malah diomong menelek sepi ora. Nggih. Penyelamat, Pak. Jenengan saestu penyelamat kula sarencang sedaya matur nuwun. Dengan doa pripun? Dengan doa nah gandeng panjenengan pun dados penyelamat kula sarencang. Kula donga-dongaaken mugi-mugi panjenengan sehat walafiat, panjang yuswanipun, kathah rejeki. Terus sedaya
Sedaya Para lenggah. boten Hah? sedaya Keluarga keluargane bahagia terus sedaya urusannya dipermudah itu loh Pak. Maksudnya gimana sih ya? Caranya bilang gimana sih? Susah banget ya. Mugi-mugi sedaya dipun paringi lancar samudayanipun. Nah. Oh. Ngoten niku Pak maksud kula nggih. Mm-mm. Terima kasih. Kok sajae angel basa Jawa iki pancen napa dudu wong Jawa. Janjane ya mung bocah Tulungagung lho, omahe cedhak segara. Loh, Ayo Jakarta Pak, ini anak Jakarta Pak. Bahasanya lo gue Pak. Oh, lu gue ya. Iya, lu gue. Enggak anu Pak. Apa? Nah, maka dari itu saya tuh kuliah bahasa Jawa di UNS supaya saya bisa lancar bahasa Jawanya nanti. Oh, gitu. gitu. Iya. Saiki wis semester piro coba lek mau Semester kuliah basa Jawa? mau semester 4. Semester 4 mosok sik teng pecotot lek omong kaya ngono. Mau, kan ini semester 3 baru habis yudisium. Nah, nanti kalau udah masuk baru semester 4. Heeh. Oh nah, iya. Gitu, Pak. Saiki sing tegas men bir kita coba kaya apa? Coba bir. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku seneng Pak nek teng Sragen niki. Sebabe. Mulaine bengi rampunge mesti gasik Pak. Itu karepe sapa ngawut Gak Pak, gak. Nggih, kula seneng banget Pak saestu penontonipun kathah. Wau sore kan Jawa deres sanget to Pak, kawit enjing nggih Pak. Dane Pak. Nggih, kula nderek pantune ya Pak damel penonton. Bebas monggo. Mengke Bapak Ibu mengke jenengan amini nggih pantun kula nggih. Nggih. Tuku melon karo aki, mugi para penonton kathah rejeki. Sing rapena melon musuhe Agi gitu. Lho, Pak le belanja melon karo aki ya ora apa-apa to. Oh iya wes, aja dibantah. Ya. Tuku melon karo jamur, mugi para penonton panjang umur. Amin. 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 Mugi-mugi nek kathah rejeki lan panjang umur nggih ndang nanggap wayangan jenengan nggih to, Pak. Amin. Bersih desa Jembangan. Apa, Pak? Jambangan. Wangel ya Pak jenenge Pak iki. Ora ya mung rong kulino wae, rong kulino. Jambangan. Pak, saya juga ada pantun. Piye pantun? Untuk penonton, Pak. Piye? Tuku melon karo sluku. Para penonton sehat selalu. Amin, ya rabbal alamin. Piye wi tuku melon nak karo seluku piye? Ora apa-apa ta. Nyang-nyangan karo sluku ora apa-apa. Lah saka suwene le nyang-nyangan ra dadi akhirnya sluku dhek ora ngono kuwi. Karepmu napa? Heeh. Apik kaya ngono kuwi. Ning lek melon dimusone Agi mesake. Wis kaya melon digrujuk banyu Agi, wis ora. Ora apik kuwi. Ya lah. Aja ngono to, Pak. Ah iya. Coba iki klangenane Bapak Haji Jatmika ateron cah loro, coba. Napa, Pak? Ngersakake caping gunung. Nah, gandeng barudan men rada anget engko dijengglengke. Nah, coba kaya apa. Diwiti saka sing sepuh sapa iki? Girgita ta? Winong. Hah? Mbak Iso Bi. winong awakmu iki lho sing sepuh ora. Aja to, Pak, aku dikirane engko tuwek ngono. Berkita tuwek pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Berkita tuwek gak payu pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Sing ngomong sapa? Kuwi lek mergo ora mengikuti IG-mu to. Ngerti lek dhek belajar tinju, wah jan. Wis semak entul. Ning ditutupi karo emoticon ning. Pak Dian apa kusin? Ayo, yo, caping gunung yo. Lah tak nggih emoticon barang. Emoticon. Ayo coba. Saben bengi Tenang. Terima kasih untuk emoticon. Aduh, to Pak isin aku. Ah iya, awakmu mancing-mancing. Wis tak skip tak baleni neh.
Oh, malah parah kowe ora. Ya nang winang coba kaya apa KWN. Yen memajang mung karo janur kuning Winong iki bocahe pancen sopan, apik. Mula dandan apa wae ya bergas. Cara gambyong ya apik, cara jaranan ya bergas. Lah aku, Pak. Hah? Lah aku, Pak. Alah awakmu iki. Cuk ngono to, Pak, Pak. Sia-sia. Ora sia-sia ora. Kowe anumu kathokmu sing cendak irenge guaken ae. Pak Junarto mesti nyalami pas itu adalah kostum Lho jenenge wong lanang yen mesti astagfirullah ya pancen nyebutne bar ku ya golek neh. Nah iya, aja dipancing-pancing. Mula sok-sok upamane ada terjadi pemerkosaan, itu tidak mutlak kesalahan kaum lelaki ki ora. Ning ibarate pancen sing wedok sing mancing-mancing ngono kuwi lho Bir ora. Mbok, lah niku kan situasinya di tempat olahraga, Pak. Jadi kan bebas. Kecuali nek pas di luar terus saya pakaiannya gitu. Bebas nang tempat olahraga enggak apa-apa, ning kenapa kok dadak kok nggih story ning IG iki lho, gawat iki lho. itu adalah Sing gawat iki ning kono kuwi. Kowe pacarmu tak omongane aja kaya ngono kuwi. Ayo. Lah iya. Tinju kan. Yo, Fir. Matur nuwun ugi kadang kula sepuh saking Surabaya, bot-bote lek kangen karo Madangkara. Kepareng nusul tekan kene no. Iya ta Busri karo garwane Pak Jono. Panjenengane keroyo-royo tindak ana sragen bot-bote kepengin ketemu karo kanca-kanca Madangkara. Iya. Matur nuwun malah sing adoh saka Australia barang iki Mbak Ayu karo Pak Agus. Sing biyen Agustus ki arepe nanggap awake dhewe ra sida kae. Enggak jadi. Ampun Agustus lek iso nanggap kula teng mriko pas poso. Agustus tak botne ning kene. Ayo. Wis muga-muga engko liya dina iso komplit sowan rono sak gamelane karo gembut barang. Malah ilang gembut ora. Ayo. Nggih. Ya, sapa iki urute? Birgita. Ayo. Blak. Mulane. Aja kakean tinju ngono kuwi oleh-olehane ora. Ayo.
Contohnya Mbak Tutik mau lho. Malah arepe gending. Oh iya Pak. Berat. Saya Pak. Saya. Kowe melu hasta berate entuk-entuk kamu kaya ngene iki to, Pak. Pak jangan disebut-sebut. Baleni sing apik ora isin-isin. Lah ya nanti kowe mak selehne cengkok ngono ki tak rogrog asem lho ngono ora. Iya salah. Ya baleni. Panas. Lah ya ngono. Lah ya gendeng. Ah ya ben diarani sinden gending ora iki ora. Yo saiki parikan wiwit saka Mbak Lia Sundari. Syukur Krenggo PT UJS utawa ndongake Pak Jatmiko utawa para warga masyarakat Jambangan. Bebas Mbak Lia, ya Mbak. Beli es Beli es. Aduh. ke Surabaya. Tuku es minggat dadakan ora. PT Ulfa Jaya sukses. Heeh. Semoga jaya selama-lamanya. Allahumma amin. Mbak Triastuti, mangga coba kaya apa? Jan. Ya Humairah, anan ayo. Tuku sego. Tuku segau. Sebentar toh Pak Iya ya. Ya miki arep diuntal malah ora. Kan saya suka mic-nya ini. Enak gitu loh. Tuku sego. Lah kok ketemu Pak Camat. Waduh. Biasane lurah lho. Niki mau ndak camat mosok lurah wae. Kemajuan ya. Heeh. Pak Jatmiko, mugi-mugi enggal sehat wal afiat. Allahumma Amin. Coba Bu Kesi. Ayo. Bu. Nyanyi. Buah kates. Wah kates, buahku Manis. sendiri. Ayo. Ya nakal banget. Buah kates. Manis rasanya. Emoticon. Ayo. Selamat sukses PT UJS, berkah dan sukses sepanjang masa. Allahumma amin. Ya wah sing bar pembawaan. Ayo, serundeng. Ayo coba. Oke, coba. Nyanyi. Udan-udan, penake turu. Enake turu terus. Mugi sedaya warga Jambangan pinaringan rahayu. Allahumma amin. Ngapunten Pak, obatnya keri nih. So diamini dhewe lho. Ayo, wis ora apa-apa, ora masalah. Jenis kaya ngono ciri khasnya ya coba. Mbak Elisa ya Mbak coba ngicipi sithik ya Mbak. Ayo. Aja akeh-akeh lek sithik-sithik malah kemronggo. Oke. Nggih. Aku merenges. Delok sing kentul-kentul. Jenang bar dadi lho an kentul-kentul. Apa Mbak? Jenang itu kalau habis jadi itu kan kentul-kentul gitu. Oh iya. Jangan mikir apa-apa ya. Terus? Nggih. Ulfa Jaya sukses, pancen mantap betul. Allahumma amin. Ayo Mbak Eka, coba. Mbak Eka uget-uget. Ayo, metin saking Jumbleng. Alamate kuwi, ha ta, arep selak kowe. Heeh. Lah iya. Metin saking
jumbleng. Nah, iya. Lah yo leres pengendikanipun panjenengan to aku lak sing bau reksa kene. Wah, syukur to lek ngakoni. Lane aku ki mersa bektiku karo punden kula Pak Cahya Kuntadi menika lak ya kula kudu teka. Heeh. Aku Aku njaluk ngapura Cahya lho. wis tak anggap mergo punden kula ki ambak lho. Wah, aku nganggep leluhur ngono to maksudmu. Kok punden niku lak sing luhur derajate niku lho. Ah iya. Napa apa punden nika nggih? Heeh. Ngono lambemu tak kletak pisan ora. Tak kira punden. Heeh. Tarian sida apa ora? Itu ora. Ubur-ubur. Ikan lele. PT Ulfa Jaya. Semoga sukses panjang umur. Tansah jaya selawase. Amin. Allahumma. Kosek. Ndak penak iki, variamu ndak penak belas iki. Kok iso ora penak? Tekan ubur-ubur mau baleni sik ubur-ubur piye? Ubur-ubur. Ubur-ubur. Ikan lele. Ikan lele. Mugi UJS ngrembaka panjang umur. Betul. Tansah jaya selawase. Allahumma. Kok nek suarane nek warni hae ngono kele hae kabeh. Warni niku anu ledek. Apa? Ngen ledek tayub. Oh, kene. Nggih. Oh iya, iya, makasih. Lho panjake kaya suyet ngono. Kok karo wong kene apal men to Mas. Ngapal kula pun ngeten kentel kula. Saking kentele kaya umbel ya, Pak. Ha iya. Biar parian ra, Bir. Manut, Pak. Oh iya wis parian ben rata. Ayo, Kok. Ning Mojokerto, Nang Mojokerto. terus ning Surabaya. Heeh. Pak Jatmiko mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Ya. Nong, cantiknya Tulungagung. Ayo, Mbak. Kelon. Kowe iki tak omong cantiknya Tulungagung iso mak marang tratap ngono lho ora. Dek ditunggoni Pak, tadi dek Ora. Ndak. Macam-macam tinjunen lagi. Ndak ini nanti doanya bagus, Pak. Dengerin aja dulu. ya aja ngono kuwi sing liyane, saru. Kelon kuwi apik. Kelepone wis, kelepon. Kelon iki lek wong tuwa ngeloni anake apik. Nang gitu. Iya, tak Aja belani. asumsi niki ojo kemana-mana gitu loh. Ya wis lah manut. Kelon adem-adem. Terus Mugi-mugi para penonton pinaringan ayam tentrem. Allahumma amin. Iya, ora apa-apa. Yang penting wis berpartisipasi. Yo, saiki apa iki? Ute. Enong. Panas udan aling-aling caping Swara suling ngetan kali ulon masuk langgang kaping gunung ngatur Bapak Haji Jatmiko. Iya no?
ngono nganti tulung agungan ya jogeti kaloro Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nderek wungon Pak Cahya Kuntadi saking Laladan Tenggarong seberang. Wah, iki Pak Lurah Harnoto. Ugi assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi, kula Giyono wingking saking Kabupaten Sukoharjo. Nggih, nyuwun tembangipun. Nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi lancar sedayanipun. Ugi saking kula Dimas Larso. Bapak Yaya salam sehat sekeluarga. Siap. Nggih. Kon sekolah malah mulih kaya. Putih duwe oleh kaya. Yo. Sekar bisa nyawa
kasih sembah nuwun genduk Birgita karo genduk Winong. Ya. Mak iki ana pamundhut utawa request khusus sing dipundhut wiwit awan mau. Ngersakake ya kuwi Lintang Asmara ingkang nembang genduk Umi. Tembang menika kula kintunaken kagem Mbak Mardiah, Mas Noyang, Mas Don, Vivi yang ada di Hong Kong. Ugi kagem sedulur-sedulur sedaya ingkang mirsani lumantar live streaming Kuntadi Channel. Mugia sedulur sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan panjang yuswa lancar rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Sugeng midhangetaken lagu Lintang Asmara kagem Jampi Sayah. Menika saking atas nama Ani Kusrini. Ha ya. Leres nggih Bu Kesi nggih? Nggih. Oh saking Kinanti Solo. Nggih. Ya ya, ya nduk iki coba nembang sing rada gradakan. Ayo. Men didueti yen karo Mas Taslim wis kulina genti Mas Joko. Mergo sore mau mboten namung Mas Taslim lho Mas, kula menika nggih duet nggih saged. Kula menika nggih mboten wayangan lan klenengan tok, kula campur sari nggih baut. Yo pinangkani, yo coba kaya apa. Dan berdiri berdua, aku tak tang dang. Oke, yuk. Pamundhut panjenengan sampun kula pinangkani Mas Joko nggih. Menika kesempatan jenengan untuk orbit di Kuntadi Channel. Ya sing mesra piye lho kaya ora tau pacaran gayamu ora. Mboten kula mboten nate pacaran, Pak. Dereng nate kedemok, dereng nate kesenggol kalih priya-priya. Ora nate kedemok ning demok ae. Mboten. Kaya apa ta? Mboten, Pak. Ya. Mas Joko siap nggih, Mas? Nggih. Nggih. Pokoke aja kalah kali Mas Taslim. Yen Mas Taslim biasane gur ambung-ambungan pipi, piye carane jenengan nyosor endi sing kenek ngono. Lintang Asmara, ayo. Diaturake, ya. Monggo, dados. Mong eling manis sing ati setiamu akan aku eni marang sang Hyas Laksmi.
Padangkara. Siang pantoro ratri mengeleng manis sing ati tresnaku bisa adueni marang sang Yasu Laksmi. Say